Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kaula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Poro pepunden, poro sesepuh, poro pini sepuh, dalasan poro aji sepuh. Engkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, engkang pantes pinundi bundi. Poro pangemban pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung sumawana putri, nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramilo sineksenan sanghyaning para rawuh, sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken. Ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun.
pun. Wusono saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka tiga nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dhaupipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh. Ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman. Ingkang pantes pinundi bundi. Para pangemban pangembating projo satrianing negari. Ingkang minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung sumawana putri nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung
noninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramilo, sineksenan sang yaning poro rawuh, sumonggo kulo aturaken wonten ngarso panjenengan sarimbit. Noninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwo, ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Noninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa meniko prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumonggo yumangga akan anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kulo aturing lempengaken, ingkang lepat kulo aturing leresaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem, nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi, nun inggih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soho nyingkrihi sedoyo awisanipun. Wusono saged maujud dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah. Jangkep angka tiga, nenggih awujud panuwun soho pamuji. Mugi-mugi, kanthi dhaupipun putra kekalih punika, saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa, dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi, ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, ingkang pantes pinundi-pundi. Para pangemban pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung sumawana putri, nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar, bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa.
Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin, keparenga kula asung puja puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten, keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sang hyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangula wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawuhing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka 3 nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama,
ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi, ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Poro pepunden, poro sesepuh, poro pini sepuh, dalasan poro aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, ingkang pantes pinundi bundi. Poro pangemban pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam pandoming poro kawula dasih ingkang dahat kinurmatan, sagunging poro tamu kakung sumawono putri, nenggih baroyo agung trah ingkang hambek pir budi darmo, ingkang pantes sinudarsono. Nyuwun agunging pangaksomo, dene punapa kula nilaraken subosito. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar, bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung puja puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten, keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung noninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Noninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Noninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Diah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka 3
inggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dhaupipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh. Ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman. Ingkang pantes pinundi-pundi. Para pangemban-pangembating projo satrianing negari. Ingkang minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung Sumawana Putri. Nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma. Ingkang pantes sinudarsono. Nyuwun agunging pangaksomo, dene punapa kula nilaraken subosita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung puja puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung noninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan
sarimbit. Nuninggih, Bapak Muhammad Adi sekalian garwa, ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih, ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairus Sifa kalian nak ajeng Diah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairus Sifa meniko prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumonggo nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kulo aturing lempengaken, ingkang lepat kulo aturing leresaken. Ing pangajab sageto dados keluarga ingkang sumanggem, nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi, nun inggih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soho nyingkrihi sedoyo awisanipun. Wusono saged maujud dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah. Jangkep angka tiga. Nenggih awujud panuwun soho pamuji. Mugi-mugi, kanthi dhaupipun putra kekalih punika, saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur. Sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi, ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Poro pepunden, poro sesepuh, poro pini sepuh, dalasan poro aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi-pundi. Poro pangemban-pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam pandoming poro kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging poro tamu kakung sumawono putri, nenggih baroyo agung trah ingkang hambek pir budi darmo, ingkang pantes sinudarsono. Nyuwun agunging pangaksomo, dene punapa kula nilaraken subosita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin
Keparenga kula asung puja puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramilo sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangula wentah saha paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajab sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawuhing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka 3. Nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin, amin, ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi.
ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Poro pepunden, poro sesepuh, poro pini sepuh, dalasan poro aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, ingkang pantes pinundi bundi. Poro pangemban pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam pandoming poro kaula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging poro tamu kakung sumawono putri, nenggih baroyo agung trah ingkang hambek pir budi darmo, ingkang pantes sinudarsono. Nyuwun agunging pangaksomo, dene punapa kula nilaraken subosito. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramilo sineksenan sang hyaning poro rawuh, sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa, ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat Widi Widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumonggo nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kulo aturing lempengaken, ingkang lepat kulo aturing leresaken. Ing pangajab sageto dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka 3. Nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika
saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan. Ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa, dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin, amin, ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok pilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi, ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Poro pepunden, poro sesepuh, poro pinisepuh, dalasan poro aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, ingkang pantes pinundi bundi. Poro pangemban pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam pandoming poro kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging poro tamu kakung Sumawana Putri, nenggih baroyo agung trah ingkang hambek bir budi darmo, ingkang pantes sinudarsono. Nyuwun agunging pangaksomo, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar, bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya, langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa, awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati, mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa, kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh, sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa
ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Noninggi, ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairus Sifa kalian nak ajeng Diah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairus Sifa meniko prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumonggo nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kulo aturing lempengaken, ingkang lepat kulo aturing leresaken. Ing pangajap sageto dados keluarga ingkang sumanggem, nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi, nun inggih Allah Subhanahu wa ta'ala. Soho nyingkrihi sedoyo awisanipun. Wusono saged maujud dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah. Jangkep angka tiga, nenggih awujud panuwun soho pamuji. Mugi-mugi, kanthi dhaupipun putra kekalih punika, saestu sageto kinaryo sarono nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa, dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi, Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin, amin, ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, poro pini sepuh, dalasan poro aji sepuh. Engkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, engkang pantes pinundi-pundi. Poro pangemban-pangembating projo satrianing negari, engkang minangka pandam pandoming poro kaula dasih engkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung Sumawana Putri, nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah,
soho hidayah. Milo panjenengan sedaya dalasan kulo saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kulo ngaturaken wosing gati mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa meniko prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumonggo nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kulo aturing lempengaken, ingkang lepat kulo aturing leresaken. Ing pangajap sageto dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka 3. Nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin, amin, ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepundhen, para sesepuh, para pini sepuh
dalasan poro aji sepuh. Engkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, engkang pantes pinundi bundi. Poro pangemban pangembating projo satrianing negari, engkang minangka pandam pandoming poro kaula dasih engkang dahat kinurmatan. Sagunging poro tamu kakung sumawono putri, nenggih baroyo agung trah engkang hambek perbudi darmo, engkang pantes sinudarsono. Nyuwun agunging pangaksomo, dene punapa kula nilaraken subosito. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung puja puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten, keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung noninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Noninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Noninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka 3. Nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa
dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur. Sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, ingkang pantes pinundi-pundi. Para pangemban-pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam-pandoming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung Sumawana Putri, nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma, ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih
ndaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairus Sifa kalian nak ajeng Diah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairus Sifa meniko prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan sumonggo nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan ingkang bengkong kulo aturing lempengaken ingkang lepat kulo aturing leresaken ing pangajab sageto dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala saha nyingkrihi sedaya awisanipun wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah jangkep angka 3 nenggih awujud panuwun saha pamuji mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti bogo binuntel roning klopo nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula nuwun nuwun rahayu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi bundi. Poro pangemban pangembating projo satrianing negari ingkang minangka pandam pandoming poro kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging poro tamu kakung sumawono putri nenggih baroyo agung trah ingkang hambek pir budi darmo ingkang pantes sinudarsono. Nyuwun agunging pangaksomo dene punapa kula nilaraken subo sito kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedoyo saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya langkung rumiyin keparenga kula asung puja puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa awit saking lumintuning berkah, rohmah, soho hidayah. Milo panjenengan sedoyo dalasan kulo, saged kempal manunggal kanthi kawilujengan,
wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten, keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangula wentah saha paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawuhing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala saha nyingkrihi sedaya awisanipun wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka 3 nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin, amin, ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, poro pini sepuh, dalasan poro aji sepuh. Engkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, engkang pantes pinundi-pundi.
Poro pangemban pangembating projo satrianing negari. Engkang minangka pandam pandoming poro kawula dasih engkang dahat kinurmatan. Sagunging poro tamu kakung sumawana putri, nenggih baraya agung trah engkang hambek pir budi dharma, engkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonteng salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten, keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung noninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Noninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Noninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangula wentah saha paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajab sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Jangkep angka 3. Nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin.
Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur. Sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh. Ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman. Ingkang pantes pinundi-pundi. Para pangemban-pangembating projo satrianing negari. Ingkang minangka pandam-pandoming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung Sumawana Putri, nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma, ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani, ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin. Keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung Noninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramilo, sineksenan sang hyaning poro rawuh, sumonggo kulo aturaken wonten ngarso panjenengan sarimbit. Noninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwo, ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Noninggih, ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Diah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika
prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumonggo, yumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kulo aturing lempengaken, ingkang lepat kulo aturing lersaken. Ing pangajab, sageto dados keluarga ingkang sumanggem, nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi, nun inggih Allah Subhanahu wa ta'ala. Soho nyingkrihi sedoyo awisanipun. Wusono, saged maujud dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah. Jangkep angka tiga. Nenggih awujud panuwun soho pamuji. Mugi-mugi, kanthi dhaupipun putra kekalih punika, saestu sageto kinaryo sarana nambahi raketing kekadangan. Ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa, dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi, Gusti ingkang Maha Asih, ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin, amin, ya Robbal Alamin. Para tamu, ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur, sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi, ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, ingkang pantes pinundi bundi. Poro pangemban pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam pandoming poro kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging poro tamu kakung sumawono putri, nenggih baroyo agung trah ingkang hambek bir budi darmo, ingkang pantes sinudarsono. Nyuwun agunging pangaksomo, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar, bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya, langkung rumiyin keparenga kula asung puja puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa, awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten, keparenga kula ngaturaken wosing gati, mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar, kairing sagunging pakurmatan.
ingkang sepisan. Sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kaliyan nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangula wentah saha paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawuhing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala saha nyingkrihi sedaya awisanipun wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka 3 nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin, amin, ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, poro pini sepuh, dalasan poro aji sepuh. Engkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman. Engkang pantes pinundi-pundi. Poro pangemban-pangembating projo satrianing negari. Engkang minangka pandam pandoming poro kaula dasih engkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung Sumawana Putri
nenggih baroyo agung trah ingkang hambek pir budi darmo ingkang pantes sinudarsono. Nyuwun agunging pangaksomo, dene punapa kula nilaraken subosito. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung puja puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten, keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung noninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Noninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Noninggih, ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah saha paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Jangkep angka 3. Nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin, amin, ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana.
kula namung saged matur. Sedah Siti Boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun-nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, ingkang pantes pinundi-pundi. Para pangemban-pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung sumawana putri, nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung noninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramilo sineksenan sanghyaning para rawuh, sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Noninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Noninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat Widi Widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan.
ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem, nindakaken dawuhing Gusti ingkang murbeng dumadi. Nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah. Jangkep angka 3. Nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dhawuhipun putra kekalih punika, saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa, dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin, amin, ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautaman. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi, ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi-pundi. Para pangemban-pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam-pandoming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung sumawana putri, nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar, bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya, langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa, awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati, mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar, kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa, kinen
ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangula wentah saha paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala saha nyingkrihi sedaya awisanipun wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka 3 nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dhaupipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, poro pini sepuh, dalasan poro aji sepuh. Engkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, engkang pantes pinundi-bundi. Poro pangemban-pangembating projo satrianing negari, engkang minangka pandam pandoming poro kaula dasih engkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung sumawana putri nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama
dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wasing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramilo sineksenan sang hyaning poro rawuh, sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa, ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat Widi Widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumangga nyumanggaaken anggenipun hangula wentah saha paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawuhing Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Jangkep angka 3. Nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin, amin, ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula.
Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh, dalasan para aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, ingkang pantes pinundi-pundi. Para pangemban-pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung sumawana putri, nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuen Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramilo, sineksenan sang hyaning poro rawuh, sumonggo kulo aturaken wonten ngarso panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwo, ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat Widi Widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa menika prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumonggo nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kulo aturing lempengaken, ingkang lepat kulo aturing leresaken. Ing pangajap sageto dados keluarga ingkang sumanggem
nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi. Nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah. Jangkep angka 3. Nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dhaupipun putra kekalih punika saestu saged to kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur. Sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh. Ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman. Ingkang pantes pinundi pundi. Para pangemban pangembating projo satrianing negari. Ingkang minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu kakung sumawana putri nenggih baraya agung trah ingkang hambek pir budi dharma ingkang pantes sinudarsana. Nyuwun agunging pangaksama dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rahmah saha hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuwin Ibu Muhammad Akhyar kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung noninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Noninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Noninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa meniko prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumonggo nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kulo aturing lempengaken, ingkang lepat kulo aturing leresaken. Ing pangajap sageto dados keluarga ingkang sumanggem, nindakaken dawing Gusti ingkang murbeng dumadi, nun inggih Allah Subhanahu wa ta'ala. Soho nyingkrihi sedoyo awisanipun. Wusono saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka tiga nenggih awujud panuwun soho pamuji. Mugi-mugi kanthi dhaupipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur. Sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun-nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula nuwun nuwun. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur keblating panembah. Para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, dalasan para aji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng reh pepoyaning kautaman, ingkang pantes pinundi bundi. Poro pangemban pangembating projo satrianing negari, ingkang minangka pandam pandoming poro kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging poro tamu kakung Sumawana Putri, nenggih baroyo agung trah ingkang hambek per budi darmo, ingkang pantes sinudarsono. Nyuwun agunging pangaksomo, dene punapa kula nilaraken subasita. Kumawani ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saperlu matur dumateng panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Bilih kula
minangka sesulih sariranipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Saderengipun kula ngaturaken babaring sedya. Langkung rumiyin, keparenga kula asung pujo puji ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking lumintuning berkah, rohmah, soho hidayah. Mila panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kawilujengan wonten salebeting kalenggahan punika. Kanthi mekaten, keparenga kula ngaturaken wosing gati. Mugi konjuk wonten ngarsanipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Kairing sagunging pakurmatan. Ingkang sepisan, sowan kula ngemban dawuhipun Bapak Muhammad Adi sekalian garwa. Kinen ngaturaken salam taklimipun katur panjenenganipun Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Kanthi waosan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika supados hamasrahaken pengantin kakung nuninggih nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa. Pramila sineksenan sanghyaning para rawuh sumangga kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sarimbit. Nuninggih Bapak Muhammad Adi sekalian garwa ngaturaken gunging panuwung ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani panyuwunipun. Nuninggih ndhaupaken nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa kalian nak ajeng Dyah Ayu Purwaningrum miturut satataning agami soho adat widi widono. Selajengipun rehning nak Mas Muhammad Ibnu Khairusifa meniko prasasat tasih kotong seserpanipun ing reh bebrayan. Sumonggo nyumanggaaken anggenipun hangulo wentah soho paring piwucalan. Ingkang bengkong kula aturi nglempengaken, ingkang lepat kula aturi nglersaken. Ing pangajap sageta dados keluarga ingkang sumanggem nindakaken dawuhing Gusti ingkang murbeng dumadi. Nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Saha nyingkrihi sedaya awisanipun. Wusana saged maujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Jangkep angka 3 nenggih awujud panuwun saha pamuji. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kekalih punika saestu sageta kinarya sarana nambahi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Muhammad Adi sekalian garwa dalasan keluarga Bapak Tuin Ibu Muhammad Akhyar. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih ngijabahi sedaya panyuwun kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang tansah hamestuti ing reh pepoyaning kautama. Puput pepuntaning atur kula, hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana. Kula namung saged matur, sedah siti boga binuntel roning klopo. Nyuwun pangapura menawi wonten lepat kawula. Nuwun nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.